muga anggonku nderekke Kakang Pratala Mariam entuk gawe. Ing mesine mengkone. Wah. Endah kaya ngopo bagiane kadangku Sinarawati. Kakang Pratala Mariam. Loh. Ayo. Kaya Kakang Pratala Mariam. Kanduan rimang oh. Atuh-atuh konuso kumbini putpute arep sowan ana ngarsane Kanjeng Rama katon bungah rasane sumringah lah kok bubar sowan ana ngalengka diraja kok iki katon suntrut. Jan-jane ana apa to, Kakang? Kakang Pratala Mariam, piye kabul kawusanane piye, Kakang? Jebul. Jebul wong kang ngupati bapake ngono kuwi ora gampang. Ora gampang yen to aku iki diakoni anak. Kok kowe bisa kandha kaya mangkono iki lire kepiye, Kakang Pratala? Rai, uska sembatan, aku suanono ngarsane Prabu Rahwana Raja. Uska sembatan. Ya kudune seneng, lah kok malah sedih kaya mangkono iki piye? Mula mbukane kuwi aku seneng, bungah, aku kelakon munggah ana ing Sitinggil. Aku bisa pinangjo karo Prabu Rahwana Raja. Oh iya. Kabeh wis ndak andharake apa kang dadi kekarepanku. Yento aku iki anake Kanjeng Ibu Pratalawati. Nanging senadyan to Rahwana Raja kuwi wis bisa nampa nanging durung sak utuwe aku iki dianggep anak lah. Yo bingungke. Lah cetha to. Cetha yen to Kakang Pratala Mariam kuwi putrane Kanjeng Ibu Pratalawati. Iya, ramane Prabu Rahwana Raja kok ora gelem nganggep anak kuwi ora gelem ngaku yen kowe kuwi anake kuwi janjane kepiye to? Sadus mangerteni durung. Yen kaungguan dina iki wektu iki lagi ana untran-untran. Untran-untran lagi ana paperangan kandhane bapakku mau. Wis akeh senopati ngalengka diraja padha gugur. Aku iki dikon bali, aja neng kene ora sanggole bapakmu bali yo. Nah. Saya bingung ta aku. Nanging wis ndak antepi wis ndak tekati ento aku iki kudu dianggep anak. Banjur ana bebanane. Bebanane apa? Bebanane iki sing angel. Ento aku bisa merjaya Rama Wijaya lan Lesmana aku ditampa pasuitane. Welah dalah jagat dewa padel. Wasis aning wayah panol jangan. Dadi kuwi to. Kuwi sing marake kuwi kendu. Ngelokro. Sakmestine. Kondange Rama Wijaya kuwi minangka titis sing Wisnu. Apa ya bisa kasembatan aku merjaya? Kakang Pratala Mariam. Piyai. Tak jarwani ya. Wiwit cilik nganti akhirnya diwoso, aku ini digulau mentah kalawan Kanjeng Ibu Pratala Wati. Bener. Di seluruh wake kalawan Kakang Pratala Mariam. Mula aku kepengen males kabecian marang Kanjeng Ibu lan Kakang Pratala Mariam. Kowe pengen bales kabecian? Oh, Kakang.
kula yen to sarat-saranane kaya mangkono. Aja wae sumelas. Triganggo kang bakal lumawet ana ing Swelogiri. Kowe bakal sabiyantu katangmu iki. Aku bakal ngupadi ning ngendi papan dununge Rama Wijaya lan Lesmana rak ngono. Iyo, gedhe panuwun Kyai. Ento siati bakal sabiyantu lawan aku. Apa sing dadi bot repote Kakang? Ya dadi bot repote Triganggo kula kang saka kuwi. Tak jaluk dongaku, muga-muga kasembadan anggonku dusta Rama Wijaya Raden Lesmana. Banjur aku kepiye? Tak jaluk Kakang Pratala Marem pesan gawe dhisik. Aku kang bakal tumandang. Yen kaya mangkono kang dadi kekarepanmu, amung pangestu kuwae muga-muga kasembadan lakumu. Tak jaluk dongaku Kakang Pratala Marem. Baik, hati-hati ae. Sirabun lan nudan puncak angkasa bungka pratiwi oyote Bayu Putra Sumagah ana tepi wajib nenggih Raden Triganggo Saksono Arso tumuju ing pasanggran mangliawan cancut taliwanda cancut atincing taliwanda aning seti tali badonge gayuh ndedengan tosiksa sumusuping jaladara kataweng mega putih datan kadya para punakawan ingkang lagya tetebengan ing pasanggran mangliawan samono ngancik bumi tirta kencanan. Yeah.
kepenak temenanan kajen. Yakinlah, swerewerewer. Swerewerewer sing ngewer-ngewer sapa? Kowe iki ngomong apa? Kita gendinge le Banyumasan, Ge. Oh. Iki mau. Iya lho. Nek Banyumasan ki ya kaya kowe. Bahasane menyesuaikan. Ya iya kaya kowe. Oh. Dadi ora nek basa vokal ning kabeh nganggo patenan ka. Iya kaya kowe. Oh iya. Lah nek kae aku koyo tau krungu apa? Kates ki cara basa Banyumas e? Dong kates ki basa Banyumas ya gandul. Oh, bener. Oh, iya, gandul. Bener gandul. Iya. Iya. Lah nek nangka? Nangka ya nangka. Nangka. Pokoke ngono. Ah, gandul kuwi ka. Kates karo nangka tok ngono. Ya gandul nangka tok. Kates, kates nangka ya. Karo nangka. Iya dong kates ta gandul. Gandul. Iya. Nek nangka? Nangka ya nangka. Oh, nek katok? Ya katok ya katok kok. Ning nek mung kates karo nangka? Ya kates karo nangka. Oh, ngono tok ya. Iya. Kates karo nangka. Ora nganggo tok. Ya ora lah. Nek godhong kates kok godhong kates? Kates karo nangka tok umpamane. Ya kates karo gandul tok. Lah kuwi jenenge ya kates karo gandul. Lah iya. Nek kates karo nangka tok. Kates ya gandul nangka tok. Tetep gembandul kok. Gembandul kok senengane kok. Kuwi mau apa ta? Ladrang. Mau srepek ke Tirta Kencana, Tirta Kencanan itu. Oh. Tirta kuwi banyu. Kencana kuwi kencana. Kencana kuwi emas. Emas. Kedadine banyu emas. Sing nyuwara kuwi wedok. Kok iso emas ki lho? Emas ki tegese ki emas ki. Apa meneh? Ki sing diakarke emas kuwi. Ki kencana ki Tirta Kencanan. Tirta kuwe banyu. Banyu. Kencana kuwe emas. Nek sak ngertiku kuwe, nek karo bojoku kuwe, ayo kencanan Bu. Ngono kok. Kadung kencanan kae pan kaya kuwe. Iya, kaya kuwe. Meletek-meletek. Lho kok meletek-meletek? Lah kok jarene kok kekek kuwi kok. Nek ngono ki padha karo meletek dhewek ngono kae. Heeh. Apaan sing meletek ya? Srikaya. Kepenak kuwe mandan. Ayo. Apa? Ya ngaturke wilujeng rawuh. Oh lha ya nggih, ngaturaken wilujeng dalu. Dalu. Sapa sing dalu? Sing jaluk ki sapa? Sing jaluk sapa? Sing jaluk sapa? Kowe iki aja sembrono lho. Kandanan. Kandanan. Jarene kon ngomongke wilujeng dalu, wilujeng dalu. Lah ya wilujeng dalu. Lho, sing jaluk sapa? Oh, ya Banyumasan kok ben priben sih? Ngene-ngene. Dadi ciri khase Banyumas ki ku ngono kuwi. Ngono. Lalu ngono. Dira to dilek ngono ya. Iya. Ya ora dilek pancen ya kelek dhewek. Ki ngaturke wilujeng rawuh ning para pamirsa. Pamirsa uga para pamirsa. Malah aku krungu kae mangono sing biasane ki mung nonton nang YouTube. Heeh. Terus kepengen genah ke janjane iki RRI Solo iki kaya ngopo? Oh. Ado-ado saka Australia. Heeh. Uh-huh. Mrene ming pengen weruh wayang wong RRI. Terima kasih. Iya. Itu salah satu contoh bahwa wayang itu mendunia. Mendunia. Iya toh. Siapapun yang melihat wayang orang akan terpesona. Karena di dalam wayang uang orang itu komplit. Komplitnya yang di? Ono toto rias busanane ono. Seni rias busana. Terus ono suarane vokale ono. Jogete ono. Padune ono. Tadi klebu filosofi. Aja. Mulane yo kabeh do seneng, mulane nganti wong do ora ngerti seneng wayang ki kebangetan. Bangetan. Terus saka Australia ki mau nggawa apa? Nggawa kanguru. Nggon jotos kowe.
Loh, kowe iki. Loh, Australia kan anu, ciri khasnya kan hewan kanguru. Kanguru, bener. Kowe iki kewan sing paling pinter sak donya ya kuwi. Kok iso? Kanguru kok iso? Kok iso? Lah ya jenenge wae genah ngomong kowe. Apa? Kanguru. Lah gane mulang to kowe? Beda. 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 Kanguru iki sono kanguru. Kanguru kuwi kewan sing tangane mung ngene iki. Heeh, terus piye to mamune? Wah, malah ape iki timbang kanguru ne. Kok ngono to, Kang? Nek tenanan kuwi, tenanan tege iki lek. Ambak kuwi kewan sing paling ayo sing gawe mulang. Lah ya sing paling pinter. Nah, saiki tak takon. Apa? Kewan sing ora iso mati. Ayo nek sing jenenge nyawa kuwi mesti genei tekaning pati. Wong kowe ya iso mati kok jenenge mengke. Ora iso. Aku dhewe nganti judeg mateni ra iso. Jenenge makhluk hidup. Nah, kuwi iki mesti ana tiba kala mangsane kudu mati. Mati. Iya, ning kuwi kewan ra iso mati iki. Ora iso. Apa ora ana? Ora ana, Kang. Kowe ngerti sing jenenge anak nyamuk? Ayo ngerti. Apa jenenge? Uget-uget. Nah, kuwi sing ora iso mati. Ya iso. Ya iso no. Lah kok lek suntak nglatar kepanasan kowe genah mati kok. Jenenge uget-uget. Nah, tegese jek urip. Uget-uget kok mati. Lah nek mati ki ora obah. Oh. Kowe jenenge ya kletik-kletik. Kletik-kletik. Kok benerke Kang Gareng? Uget-uget. Lah nek mbok kan. Nah, tidak dinyet-nyet ngene tetep uget-uget. Tak ingok ngene wis mati apa urung? Jek uget-uget. Nah. Ora mati. Ora mati. Kuwi jenenge uget-uget. Lah iya tegese jek urip. Ya urip. Oh nyatane uget-uget tok mati. Saiki ngrembug perkara kewan aku tak gendhi takon. Ah iya takon. Kuwi seneng manuk apa radon? Seneng. Seneng open-open manuk. Ayo seneng. Seneng. Manuk iki seneng aku. Ngerti segala macam manuk ngerti ya? Ngerti. Ya ngerti. Manuk apa sing jenenge iso dinggo judul lagu? Cocak rawa. Alah biasa mainstream. Cocak rawa salah. Manuk bedet. Podang. Podang, podang. Bedet diet. Oke. Alah. Mbok nek omongan karo Petro iki rada inteleksi tek ngono lho. Manuk. Perjak. Hah? Ah, ora. Ah, ora. Ora ngerti aku, ora ngerti. Ora ngerti. Manuk sing iso dienggo judul lagu kuwi jalak. Kok iso iki lho? Abuju jalak kae. Lagu dangdut kae. Wah, iki. Kang. Wis. Kowe kok Mekah nggawa racun ra? Kaya urusane kok kaya ngono. Lah kok mbok racun? Lah kae iki bojo galak, ora kok bojo jalak. Lah bojone galak kuwi ngingu manuk jalak ngono lho. Petok ngene kok reko. Saiki tak takoni. Apa? Takono? Saiki kowe ngerti kodhok kae? Ngerti. Ha. Kodhok saka tembung teko-teko ndodok. Kodhok iki sing mencolot ku sing iso. Lah ya nek lak to ndodok meneh. Lah ya. Nah, mula jar padha soke kuwi. Saiki kodhoke seneng ning banyu. Sok-sok nang ngene daratan, sok-sok nang banyu. Kodhoke paling mencolote setengah meter. Kamangka kalen kuwi ambane 3 meter. Nah, kodhok supaya iso teko kono kuwi mlumpat ping pira? Ayo, ayo. Iki matematika iki. Ayo. Kang Gareng. Kaline ambane 3 meter. Kamangka kodhok kuwi ayo mencolote paling pol setengah meter. Ayo. Ayo mencolot ping 6. Ah, 6. Lairu. Nek secara ilmu matematika ping 6. Ping 6. Ah, salah. Lah setengah ping. Ah, ora. 3 meter kuwi mencolote iki ming ping pisan bener buwe kae lho. Kok iso? Hah? Kok iso? Liyane terus nglangi kok. Ya. Pisan. Apa jajar kodok nang nggon banyu njur arep mencolot piye? Ya keblegok ya. Ha iya mesti jajar mesti nglangi.
saiki ngene. Iya ya. Perkara kodhok sak ploke kok luar negeri iki. Pinter rada mletik. Perkara kewan. Kewan? Ha. Ana kewan. Ha. Ning hutan iki lak banyak sekali macam-macam hewan. Iya. Lah kuwi ana ketek, keluarga ketek. Keluarga ketek. Ana bapak, ibu karo anak. Aja. Ning ketek kabeh. Ketek kabeh wong kuwi family manke yo. Oh iya. Wah, terus nyebrang dalan. Wus. Wus di dalan ana truk. Buke karo anake ketabrak truk. Mati dia, yes. Bapaknya nesu apa orang? Ayo nesu. Sabar, sabar. Kena nesu no? Sabar, wis sabar. Sabar, Reng, sabar. Bojone. Baik ya, bojone ana ketek. Ketek. Dua anak. Dua anak, karo ibu E. Nyebrang jalan, nyebrang. Ketabrak truk. Yes. Mati bapaknya nesu apa orang? Nesu. Sabar, sabar, Reng. Yes. Sabar, ya, ya, sing ya, ya. Uwis, ya uwis. Rasa diikhlaske. Sing ngomong ya mung ketek kok ora apa-apa. Ketek ora apa-apa. Sok gawe ketek meneh. Sabar. Sok sabar. Kok iso kowe iki ngokon aku sabar iki piye to? Rene to, rene. Ana keluarga ketek. Keluarga ketek. Bapak, ibu, anak. Bapak, ibu, anak. Lah, ibuke karo anake nyebrang dalan. Heeh, ditabrak truk. Truk des. Kari bapake. Lah, bapake ku nesu apa ora? Nesu nek sabar to, Re. Sabar, sabar, sabar. Santai. Santai. Kabeh ku. Wengko ndak saya butrek wengko. Santai, santai, santai. Iki wis tuwa. Santai wis tuwa ya. Kowe pengarep. Dibu aku sabar. Nek butrek kok aku mungkel mesak. Nesu. Nesu. Wong ditakoni diwangsuli kok malah dikira kene bapake ketek. Lah, aku kok kleru. Aku kleru takon, Bro. Lah kok kowe melu nesu ngopo? Wong bapake wing nesu pura rong karo ngerti kok kowe iso menggebu-gebu tak sabar. Berarti kowe bapake ketek. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Nesu ta. Ora apa-apa. Saiki tak takoni meneh. Nek mung aku ketek wae ora apa-apa. Oh, ngono. Ya. Saiki nek nyoto-nyoto kowe wong kowe wong. Oke. Kok kowe wong kowe genah wong kok dikonake kowe wong nek nyoto. Tak takoni. Aku wong ya mbok badake ketek. Iya iya iya. Takon. Nggih nggih. Dijae. Mengko yen kira-kira kowe iso, heeh, tegese wong. Ning nek ora iso berarti ketek. Gelem ngakoni? Ha iya apa, Be? Gelem ngakoni nek ora iso, gelem ngakoni ketek? Ngakoni ketek kon ngopo? Aku wis mbok lokke ketok. Hei sedang, apa? Tak takon. Kowe ya tak takoni. Iya, oke, siap. Sebabe apa? Heeh. Pitik. Heeh. Pitik. Ya. Kena nyabrang tanpa toleh-toleh. Ade genah wis lillahi ta'ala. Tabrak truk apa-apa. Sebabe apa? Ayo dhewe pasrah ngalah to ya semen ngono kok tabrak ora apa-apa. Nah, salah. Tegese kowe ketek. Ayo jawab. Ngopo kok pitik nek nyebrang ora toleh-toleh? Ngopo karena ora iso. Iki family ketek. Tak tak takon iki wae. Iki jawabane apa? Kok mergo ora toleh-toleh iki sebabe ngopo? Sebabe pitike mripate ya ning pilingan kanan karo kiri. Ora enek pitik mripate ning ngarep. Mripate ning kene kene sing dawa. Sing mripate ora sah. Sing mripate ning ngarep kuwi manuk ceguk. Nesu. Berarti wis ngerti. Saiki tak lakoni ya saiki. Kewan meneh. Apa-apa. Ben nek ngerti. Ha. Kirik kae. Ayo. Iya. Wetenge ning ndi? Ayo. Ngoyo ning isor. Ning isor. Ning isor. Ning isor. Ah, salah. Lah ning ndi? Salah. Ning ndi? Kirek iki wetenge ning pupu. Wah, aja ngawur. Aja ngawur lho, kowe jangan merubah anatomi lho. Aku ki wis mempelajari. Piye? Kok iso ning anu iki piye? Lho, ndi momongi? Iki lho cahe ning kene iki cahe. Oh, lah kuwi. Kok iso ning anu iki piye? Weteng kok iso ning pupu iki? Lho. Mergane penjelasane piye? Ku kayak girek kae. Heeh. Nek nguyuh. Heeh. Ora mesti tak ngene. Heeh. Ha.
kaya mergone nek mengene iki rasa metu. Terus digolengke pupune, lagi metu. Oh iya. Oh iya ya. Bener. Kono keluarga kirek kok ya. Lah ya. Iya bener. Iki meng logika berjalan. Aku bali ning pitik. Piye pitik nek iki? Piye. Pitik jago. Heeh. Karo babon. Heeh. Kuat ndi? Ayo kuat jago. Salah. Wong jago kuwi iso blonjo kok. Kok jago kok pitik jago kok iso blonjo? Iso. Blonjo piye? Heh. Tuku krupuk. Kuping amandel. Kae iki. Ngono kok tuku krupuk. Ning yo pitike kono apa kowe? Ayo kono. Lah iso aku lek ngono kuwi kok. Kowe do jawab kuat jago kuwi salah. Ya sing bener. Podo-podo penelitian, kowe mau meneliti kirek. Aku meneliti pitik. Pitik jago karo babon iki kuat pitik babon. Kok iso? Wis tau weruh jago gendong babon? Nah, babon gendong jago. Saiki. Mbok engko. Lah engko ki ra bubar. Saiki kewan apa sing misuh-misuhi sing duwe? Orang kewan kok misuh-misuh karo sing duwe. Kewan kuwi diopeni kok mesti nurut karo bendarane. Apa? Kewan apa sing misuh-misuhi sing duwe? Pitik kutuk kuwi. Kok iso? Wah, kowe mlakune nang kono ora ngarep pidak ora kowe dipisuhi. Piye? Nyak nyak iya. Nyak. Ha. Terus picek. Kisa. Sampeyan kaiki ora picek ya. Hah? Kaiki piyek. Ngono. Lah krungu ya ngono kok. Oh. Ana nek sing luwih kasar ana. Apa? Aku wingi iki nang gone kae lho nek Kang Petruk. Heeh. Ha. Liwat kuna ndek pitik kalkun. Heeh. Aku liwat ya dipisu ya. Piye? Kocok. Oh sing liwat kuwi ben jujur berarti pitikku. Kaiki ora kocok ya. Kaiki kolok. Ngono. Kok kocok. Wah tak bualang ya luar pan. Lah terus? Heh. Mbok balang. Heeh. Kenek. Muni piye dek? Saya seru lah muni. Piye? Kocok. Ayo gendingan. Heh. Gendingan wae. Wis ora rasa dadak eyel-eyelan, rasa dadak padu. Heeh. Gandeng ki usume ki usum peperangan, awake dhewe jejaga ning tetep ngelingke nek iki sasi Agustus. Oh iya. Duwe sejarah dhewe. Nah, ya. Kemerdekaan Indonesia kuwi direbut dan diperjuangkan oleh para pejuang. Dengan darah yang mengalir deras dari tubuhnya sampai meninggal. Mula awake dhewe sebagai penerus. Lah kowe muni nek pahlawan to? Iya. Iya menawa pahlawan jaman semono. Kenapa kok diomongke pahlawan? Kenapa? Sebabe mergane wis mati. Oh, nek wis mati disebut pahlawan. Nek urung ya ora. Ora diomongke pahlawan. Oh iya. Lah berjuang wis mati terus diomongke pahlawan. Nek kuwi aku ora ngeyel aku. Padha wae karo koruptor kae ya ngono kuwi. Nek koruptor? Nek koruptore? Lah nek urung kecekel ya urung mau nek dunekke koruptor. Nek nek kecekel iki lagi diomongke koruptor. Lagi konangan. Betul. 17. 45. Kalau kae gemberane ku mepetan ngawe-awe abang putih sang diwarno iku kembang sejatine negara kita wis merdeka ada dasar Pancasila dumati kalaning tanggal 17 Agustus sasine nucul taun 1945. Urut. Haram batera tahayu. Ora gajeng. Eh? Kurang jeglek. Oh, baleni. Iya. Haram batera tahayu. Ayo. Sabar. Ya bengi iki gareng budrekan lho.
Goro-goro ibu ketek mati mau. Goro-goro dioneke ketek iku mau. Wong bagus e kok ngene kok. Ateki kene yarmuni rambat terata. Ayo to kono kene ngono. Ah iya no. Oh la iya. Sepiro? Hah? Semene. Sak mene. Suarane. Enane. Rambat terata. Malah koyo pemrewang. Lah iya wong nek jaluk drumoke. Nemen sepinten, Mas? Nemen Rambate rata. Lah yo, yo. Sing kepenak ngono lho. Lah yo 6. Heh? 6 ta. Dhuwur jiko dhuure. Anane. Ro. Ro, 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 ro. Ro. Mang tutuk. Ro. Mas, wis nutuk urung to? Wah, wis. Kupeng iki nek pilek ya ngono kuwi. Kupengmu iki lho. Ora mbate. Ora yo. Sabar. Ora mbate rata. Ayo. Jus. Urut. Rambate rata ayu Alapis kandrapane Tumandang bareng maju Nunggal tekata ayu Merdeka, merdeka, merdeka Bumi kairanku Merdeka, merdeka, merdeka Bostan-tan merdeka Merdeka, merdeka. Bian, bian wis tau merdeka. Merdeka iki ngopo? Bebas. Oh. Bebas kok. Oh, bebas ya. Iya. Hehehe. Kok iso mbok ngoproi ngopo? Bebas. Tegese bebas iki ya terus aja ngamplengi ngono kuwi tegese bebas iki kita bebas. Aku iki sedulurmu tuwa lho. Heh. Lho, jare bebas. Lah ya merdeka kuwi bebas. Oh. Aku terus mak plek. Lah jane ya bebas ngopo-ngopo ku ya tak plek ngono. Ya bebas tapi ora kok sak karepe dhewe. Aja diplek, pateni malah ora apa-apa. Oh ya aja ngono ta, Tru. Ora sabar. Mesakno wong ya tanggungane sik akeh. Mula kuwi wong kaya aku iki. Nadianto tuwa dhewe. Iya. Ning lak aku ki ora pati cetha. Sik. Apa ana sing nuwekke? Heh, lah ya kabeh nak ya wong ya dotek dhewe. Lah iya. Tegese ora pati cetha ki lak mergo kira ngono lho. Heh, mergo kira e ora pati cetha. Oh, dadi ra roh apa-apa. Ana penampakan. Apa dite? Iki ngopo to aja meden-medeni. Iki aja neka-neka lho. Apa? Brebet putih. Brebet putih ki pocong lho, hantu. Wush. Wah, kowe aja ngambah lemah apa ora? Hah? Ngambah lemah apa ora? Wah, lali aku iki. Tonton videone sik. Nek ta ora. Sik. Wo. Sik to. Aja duwe pikiran elek sik. Ketek kuwi bendera-bendera ketek. Sik, aja mung ngrembug ketek. Wah, aja emosi sik. Mungki diantara bendera-benderane awake dhewe prajurit Rewanda kuwi sing putih lak ya ana to. Ketek putih kuwi liyane Anoman ora ana. Ana, ya ning ndur Anoman. Aku mau ngerti, Mak. Dudut. Blas. Dudut. Putih. Putih. Engko gak ndoro anonim kuwi. Kok anonim? Anoman. Anoman. Yen ngono, iki mesti ana apa-apa iki. Iki mesti ana apa, Nen? Kahanane. Nang ndi? Apa-apane nang ndi? Iki mesti gawat iki. Nang ndi? Wis iki genah iki. Sing iki dong apa ta? Lah jare ana apa-apa golek tak goleki kok tak wangi goleki. Aku iki mikir. Heh? Mikir. Oh, mikir yo rasa karo mlaku kene kan melu panik melu ngetutke kowe to. Lah nek ora dipikir karo mlaku utange rasa. Ngene. Kamangka iki lak kahanane lagi perang to. Lagi perang antarane ketek musuh buta. Nah. Ning ki mau ketek. Yo putih. Ana putih iki buta putih ra nek oh ya. Ra nek. Nah tegese kethek putih ndoro Anoman. Ha. Kethek putih ndoro Anoman kok ning adat saben ki ndoro Anoman. Nek petuk karo awake dhewe lah mesti lah. Tur iki ning paprangan lho. Lah iya.
kok jole apa? Apa sakat pengen ketemu bojone apa ya? Heeh, ndoro. Terus nilapke ndoro Anoman ki gek wingi ki munggah kaji. Ya ya ya. Ndoro Anoman munggah kaji. Nganggo putih-putih. Oh, larak ngono. Terus kondur. Ning nek ngerti awake dhewe kok meneng bae. Lah iya. Kok gek dudu? Heh? Lah ning kethek iki lho kan berarti hantu mau no. Wah, ana kene. Nganggo buntut apa ora? Buntute. Buntute ning mburi apa ning ngarep? Ayo nek buntut iki mesti ning mburi. Ning mburi. Oh ya enek buntut. Ana lho buntut ning ngarep. Ya ora enek. Ana. Apa? Apa? Wis urung tau ora ta? Urung. Pitik jago arep didol ning pasar lho buntute ning ngarep. Iya, bener. Ayo, golek. Ayo, golek siap lah. Nanti.